Dono Surakarta Hadiningrat ingkang sampun kepareng anjengaraken risang temanten putri Kenyong Ayu Vera ingkang sakmenika katingal kalenggahan wonten ing kursi gading dampar kencana ingkang sakmangke badhe hamapak rawuhipun Keng Raka Garwa pebudayanipun pun Bagus Edwin ingkang sakmangke badhe lumebet piniji wonten ing sasananing panggih sinten to ingkang kepareng ambopong amondong wujudipun kayu klepu Dewa Ndaru Jaya Ndaru ingkang sinebat kembar mayang nenggih panjenenganipun kadang kaneman ingkang saged dipun wastani senopati sak kembaran kembar mayang kembar wus ngarani padha mayang ya iku kembang risang temanten saribit mugya kembar cita-citanipun kembar niatipun ingkang lumebet lelumban anggenipun ambangun Bale Brayat Bale Wisma mugya risang temanten saribit sak mangke tansah manggihono rahayu wilujeng dadosa keluarga ingkang ngrembaka keluarga ingkang tansah atut runtut ngantos binjangipun kanthi jemlenggunging ungling gongso kebukiru sinten ingkang tinanggenah andhaupaken risang temanten sarimbit katingal panjenenganipun Mbak Tika ingkang sampun kepareng hamar titisaken risang temanten saribit tansah kumlawe astanipun ingkang tansah samya abebalangan ambalang gantal ambalang suruh matemurose dadaku iya dadamu tresnaku iya tresnaku nyawijining ati manunggaling ati panjenenganipun Mbak Tika ingkang sampun kepareng hanyaketi wujudipun bokor kencana ingkang isinipun tirtawening tirta sekar Mbak Inka ingkang sampun kepareng angrapal japa mantra-mantra umbul donga mugia ranteman adicara dhawuhipun risang temanten sarimbit wiwit purwamadya ngantos paripurnaning sakmangke tansah manggihana rahayu wilujeng tinebihna sengkala tinebihna rubeda pinayungan kabegjan kamulyan saking ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi risang temanten putri ingkang sampun kepareng anjengku katingal sumembah astanipun ngaturaken sugeng rawuh Kang Mas lan ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas lan bekti kula katur Kang Mas risang temanten kakung mugya sigra anggedruk wujudipun kanaan antiga padha pecah saknalika gedruk anggenipun kanaan antiga padha pecah saknalika pratandha risang temanten sarimbit pecah saking panggulontaing rama risang temanten sarimbit pecah saking panggulontaing ibu saged manjing jeroning pribadi nuwun sagunging para lenggah para rawuh saksampunipun kaleksanan titilaksana adicara dhawuh menggah adicara ingkang salajengipun mugi kepareng Keng Rama dalagang ibu
sageta amboyong nak temanten saribit kanthi lon-lonan malaksana minggah wonten ing Sitinggil Binaturata kairing kanthi laras gending kodhok ngorek ingkang dipunaturaken pangadi Wirapitaswara Gitabayu. Nun sagunging para lenggah para rawuh. Sindur pinayang kare tata tataning laksana den warsa. Nurut jumbuh ngendikaning para winasis. Sarjana sujana ing amyajinempana ing maruta. Nenggih Ki Hajar Dewantara. Ing ngarsa Suntulada panjenenganipun Kanjeng Rama Yasman ingkang sampun keparenghan nampi wujudipun selendang kangge amboyong nak temanten sarimbit. Ngendikaning Kang Rama, "Nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu, tutna lakune wong tuamu yo nggir." Yen to kacandra panjenenganipun Kang Rama dalageng ibu amboyong nak temanten sarimbit saben jumangkah anggenipun malaksana saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh katingal tansah repepeh lengkeh bebasan pindha Singalupa. Ingkang sakmenika sampun kepareng kaboyong piniji minggah wonten ing kursi gading dampar kencana. Sak sampunipun Kang Rama dalageng ibu amboyong nak temanten sarimbit. Mugi kepareng Kanjeng Rama dalah ibu saged anglenggahaken wonten ing kursi gading dampar kencana.